Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa jami auliya wa syuhada wa sholihin wal ulama al amilin wal musannifin al mukhlisin wa jamil malaikatil muqarrabin wal kasyifin wal hafizin wa siddiqin khususan mu'assannif fi hadhil kitab. Syaulillahi laumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Qala al-muallifu rahimahullah nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Lajengaken kitab Wasiatul Mustafa ingkang kula wingi sampun kula waos. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali he Sayyidina Ali, la yazalu ora leren-leren sapa al mukminu wong mukmin fi ziyadatin ing dalem tambah fi dinihi ing dalem agamane mukmin malam yakul selagine ora mangan sapa mukmin al harama ing barang kang haram. Dawuhipun Kanjeng Nabi, wasiatipun dumateng Sayyidina Ali, wong mukmin niku agamane bakal tambah terus, pemahamane agamane tambah, amalane agama nggih tambah, selagine napa? Selagine ingkang dipun dhahar niku boten barang ingkang haram. Dados kados keterangan kala wingi wasiatipun Kanjeng Nabi bilih wong kok maem barang haram iku marekne ndadekne atine mati. Nek atine mati napa? Diparingi pituduh, diparingi mauidhah niku ora tegas. Agamane enteng. Keyakinane ning agama niku enteng malah kadang nyepelekne agama. Niku gara-gara napa? Gara-gara ingkang dipun dhahar niku barang ingkang haram. Waman utawi sapane wong iku faraka misaiman al ulamaa ing para wong alim, para ulama mata mongko mati apa kalbuhu atine man wa amialan wuta sapa man antaatillah taala saking taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wasiatipun Kanjeng Nabi malih wong kok pisah karo ulama, ngedoi ulama, ora nderek karo para alim ulama, para kiai, moko iku ndadekne atine mati. Nek wis atine mati ya wuta pisan babagan taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila kula dalah panjenengan pun ngantos pisan-pisan adoh karo para kiai, adoh karo para ulama. Keranten napa? Nek ning donya niki kok tebih kalian para kiai kaya ulama. Mengke nek enten napa-napa niku mboten enten sing nulungi. Dadi wong akhire kesasar lakune niku kan gara-gara napa? Mboten enten pituduhipun, mboten enten ingkang maringi petunjuk. Padha lah kula dalah panjenengan arep mara ning nggon sing awake dhewe urung tau. Kok ora nek petunjuke nek saiki enek Google Map ngoten niku. Kok mboten enten petunjuke niku mesti kesasare. Lah makane pentinge guru kan ngoten niku. Pentinge kiai, pentinge ulama kan ngoten niku. Enten napa mawon niku ditangletne. Dadi padha karo awake dhewe umpamane arep dolan ning Yogya, urung tau pernah rono. Nek awake dhewe ora duwe napa niku sing memberi petunjuk, contone Google Map utawa tanglet tiyang, mesti awake dhewe nggih kesasar, niate paraning ngulon, tibake paraning etan. Sami ugi kalih wong ingkang beragama nggih ngoten niku. Tiyang kok wong hidup ning donya ora gelem amor karo wong alim, ora gelem amor karo ulama. Wong niku nggih kesasar uripe. Bendina nggur sing diburu donya mawon. Mboten ngertos nek bar ing donya niki benjang urip malih wonten ing perjalanan berikutnya yaitu alam kubur.
Bar alam kubur pasti perjalanan yang tebih sangat. Pramila kula dalah panjenengan pun napa niki tebih-tebih kalian para ulama. Ulama sing didhereki niku nggih ulama-ulama ingkang gadah sanad guru ingkang jelas. Sakniki niku soalé nggih kuwathah pacakane jubahan, pacakane surbanan, tapi nyatane ngajine ya ora tek genah. Gaene nggur maidu wong, ngelokne wong. Ngoten niku nggih kirang pas. Kita dereki malah kita dereki niku ulama-ulama ingkang kiai-kiai kula dalam panjenengan wonten desa niku gadah sanad. Riyen nyan mondoke ten mriki kan genah guru-gurune. Lah niku mawon ingkang didereki kersane mboten kesasar. Faslun utawi iku ana fasal fil wudu'i ing dalem babagan wudu was sholati lan masalah salat. Qala wasdawa sapa Nabi alaihi salatu wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Aliyu, he Sayyidina Ali, istaksi ngepol-ngepolno, ngatok-ngatokno sira isbaghul wudu'i ing nyampurnaake wudu. Fa innahu mongko sak temene isbagh iku syatrul imani separone iman. Pesane malih ten Kanjeng Nabi ten Sayyidina Ali nek awak iki babakane pun gantos. Dadi bab niki kaitane wudu kalian salat. Dadi Kanjeng Nabi niku ngendikani dumateng Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nek mu wudu sing pol kudu sempurna. Kudu sempurna, mbuh iku sunahe, mbuh iku apa meneh syarat rukune niku kedah dipenuhi napa malih kesunahan-kesunahan ingkang wonten ing wudu. Kranten napa? Wong kok nyampurnakake wudu iku padha karo wong niku syatrul iman. Separone iman niku ya sampurnane wudu niku. Fa idza tawaddata mongko nalikane wudu sira fala tusrif mongko aja leluyan sira fil ma'i ing dalem gunakake banyu. Fa idza faragta mongko nalikane rampung sira min tuhrin saking sesuci faqra mongko maca sira inna anzalnahu fi lailatul qadar ing surat inna anzalnahu fi lailatul qadar. Mim ba'di ghuslil qadamaini saking sawuse mbasuh dlamaan loro. Asyra marotin nek maca ping pira? Asyra marotin ing 10 ambalan, pira-pira ambalan. Yufarriju mongko ngilangi sapa Allah Gusti Allah hammaka ing susahmu. Lah niki ilmu sing kathah ingkang dereng ngertos. Ternyata wudune kok sampurna bar niku terus maca surat inna anzalna. Niku ternyata iso ngurangi susah. Allah akan menghilangkan kesusahan kula dalam panjenengan sami. Makanya pesene Kanjeng Nabi nek wudu yang pertama kudu sempurna rumiyin. Mulai niat. Jadi niat niku kadang niku kan nawaitu wuduan niku lafadznya niat. Jadi nawaitu wudu pas nyuci tangan ngoten nika, pas basuh tangan nawaitu wudu ali rafil hadasil asghari niku namine lafadz niat. Niat sing pas niku nggih ketika awake dhewe mbasuh wajah. Lah niat sing pas niku nggih wonten krenteke manah. Krenteke ati kula dalah panjenengan sami. Dadi pas bar mbasuh lah lafadznya niat itu dalam rangka napa niku damel mbantu kula dalah panjenengan atine ben ora teko ngendi-endi. Sami kalih salat. Salat niku nggih pomo usolli fardhu dzuhri arba niku namine lafadz niat senes niat. Lah niate kapan? Neng krenteke ati pas bareng kalau takbiratul ihram. Allahu akbar. Lah iku dikrentekne niat salat zuhur 4 rakaat karena Allah taala. Lah niku dikrentek. Lah niku namine niat. Wudu pun nggih sami. Dadi niat niku manggone wonten ing manah yang dibaca sebelum itu namanya adalah lafadznya niat. Nggih nata awake dhewe ben ora kelingan sing rena-rena. Lah
Dawuhipun Kanjeng Nabi nek pas wudu awakmu aja keluweh-luwihan nek nggih banyu. Lah nek wis ya sak cukupe. Nek wis rampung kon maca namanya surat Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajar. Diwaca ping 10. Ba'da salat niku bar mbasa delamaan kok maca niku kaping 11 yufarrijullahu hammaka. Allah akan ngilangi susah kula dalah panjenengan. Niki ilmu malih babagan niki. Dadi selain donga bar wudu enten donga nika ditambah malih maos surat Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Ya Aliyu idza faragta minat thaharati fakhud ma'an wamsah wallahu a'lam bissawab. Bila mekaten mugi-mugi saged manfaat kita lajengaken malih pepanggihan salajengipun. Matur suwun kirang langkung pamunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.